cantri lan poro menteri tak sawang soko katuan tansah suko pari suko opo jeneng siro kabeh awis ngerampungi opo kang dadi jejiban dino samangke bagus. Senanten ugi kula sinuwun. Sedaya petetan tetanem menika sampun kula tata. Sampun ketingal menika Pradin sedaya ngaten lho, mboten wonten ingkang lirwo ngaten sinuwun. Sak banjure. Nggih, sedaya sampun wirantos. Kula ugi sampun resik-resik astana. Kanto nenggo dawuh paduka. Pedamelan kula menika kathah sanget Sang Resi. Nyapu ngisi padasan. Napa-napa niku komplit. Ning dereng kula tandangi nyuwun pangapunten. Lha kok durung iku aku jejeklekan niku gara-gara dulur kula niku. Sebabe apa? Sebabe kok nganti lirwa jejibanmu iki sebabe. Lah nggih saking sing gegladen jejeklekan niku wae dadi gara-gara kowe to. Jane kula niku wong sregep lho. Ning gara-gara cah loro niki dadi ya aja nyalahke. Kula niku anggere dijajoke ta niku njur lali gawe. Nyuwun pangapunten mangke kula rampungi sedaya. Ewangi lho. Wong wajibane dhewe-dhewe ngono lho. Ki tanggung jawabe awake dhewe. Ya. Mboten sah duka lho Sang Resi. Ora arep nesu wae. Kayen gampil duka iki ndak gelis ndang tuwa. Ya bakune tanggung jawab. Oh nggih kula tanggung jawab kok. Tanggung jawab mila matur, pedamelan kula kathah ning dereng wonten ingkang ndangi. Mila tanggung jawab. Ora apa-apa. Nggih, ning mengko rampungno ya. Oh nggih, Mang. Menapa sak menika kula tak ngrampungake? Lah, mbok aja timbang mangke mboten rampung kok lagi sibuk. Aku salah gebelet nandani. Darane lagi tedak kok arep lunga lho. Yo. Nadyan kahyuanan. Saiki kuwi kahayan ayem tentrem. Nanging tak jaluk jeneng sira kabeh guyub ngrembaka lan tanggung jawab apa kang dadi jejibanmu ndak dadi dukaning. Inggih ngestokaken dawuh. Oh nggih. Tansah kula estokaken Sang Resi sedaya kula wau jejibanipun. Rak ya ngono to, Nduk? Nggih, Mbak Yu. Yo. Poh la salah. Kae dampyak-dampyak sapa? Ben yo kula pandum yuk gumulung mangsir. Tak jaluk mirih sawetara. Awakku praptaning sampeyan kula dewa. Nggih, ayo ya ayo sewu badhe-badhe kirim miyen. Bolo Dionarpati lawan Nareswara Kresna Galang kuning tresnanira mring sang dyah banon dinawi mongko pisah unyanipun boten kelintu menika Sinun Prabu Baladewa dalah Sinun Prabu Ndarawati Sri Kresna Bathara saha iya Yai
Dewi Brotojoyo. Brotojoyo iki Yayi Kresna. Iki Yayi Brotojoyo. Menemban. Iki pancen ingsun nganti para trah Mandura lumebu ana ing kene nemoni Paman Jembangan. Iki Kresna. Kula wonten jawuh. Apa wigatine sampeyan dangat lagi marang Paman Jembangan? Kula menika. Lho, ayo to kepiye to kowe iki? Inggih. Paman Jembangan. Inggih kados pundi sinuwun? Anggonku prapta ing papan kene sepisan bakal nak yenake anggonmu mapan ing kene. Kang kapindho, aku bakal tetuguran oleh Astana Gada Magadha. Mula kang saka kuwi, aku njaluk dipalilah bakal lumebu oleh Astana Gada Magadha. Sing genah ngene, paman. Iki ra ana wulan Sakban utawa wulan Ruwah. Lah nek wulan Ruwah kuwi padha nyadran. Dadi tegese ing mengkene aku bakal lumebu, bakal ndongaake para pepundhen kabeh mendi sudo kaluputane lan dipapanake ana swarga loka. Oh, mangaten nggih. Oh, iya. Kula tampi rawuhipun paduka sedanten. Pramila mboten sisah ngentosi menapa kula dherekaken lumebet wonten astana Gada Madana. Bukan, korine astana. Monggo, ayo, ayo. Ayo, kakang. Sang Maha Yogi sawising semedi mangki to mangki boten kelintu mriku Raden Permadi nuwun inggih kaluhuran dawuh paduka panembahan kula pun Permadi ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ing pepodo panembahan. Inggih kula tampi dawuh sami-sami den. Nuwun inggih. Lajeng anggenipun Raden Permadi sowan wonten astana Gada Madana menika mokal tanpa wigati den. Nuwun inggih sayekti kaluhuran dawuh paduka. Rehning paduka menika ingkang rumeksa wonten ing astana Gada Madana Madana pramila nyuwunilah paduka kula menika ugi badhe nderek nyekar wonten ngarsanipun para luhur menawi perlu badhe tetugur wonten ing mriku sawetawis panci panembahan. Raden badhe nyekar. Nuwun inggih. Pangapunten Raden, sabab menapa? Raden boten kepareng nyekar awit menapa Raden? Ingkang saged nyekar wonten Astana Gada Madana menika mboten sanes namung tedhak turunipun Ratu Mandura. Tedhak turunipun Trah Mandura. Ingkang mongko Raden Janaka menika sanes Trah Mandura. Menika sampun dados purba wasesa ingkang kula tampi Raden. Pangapunten. Nuwun sewu panembahan estunipun. Kulo kinten sinten kemawon ingkang gadhahi sedya becik badhe nyekar wonten satunggaling astana menika mboten mawi tata cara kados mekaten kedah trah saking Mandura sanadyan pun Permadi. Rehning kulo menika kepingin sanget tetugur kalilana kulo ugi badhe tetugur panembahan. Raden sepindah malih monggo. Monggo Raden kula aturi kundur kiwala. Raden boten kaparengaken lumawat wonten sasana.
Astono Godo Madono. Duh Panembahan saking Madukara ngantos dumugi papan menika kula sampun nanglangkungi pinten-pinten rubidaning parandene sampun dumugi mriki. Panjenengan duwa menapa ing dados pepenginan kula kula badhe nekat mlebet wonten ing astana. Nawi Raden badhe lebet mengki mesakaken kula dados dukanipun trah mandura kula Raden. Mulai wonten ingkang duka kula ing badhe matur wonten ngesanipun. Boten Raden, monggo. Monggo kula aturi kondur kewala Raden. Tetep kula badhe. Sami regejekan. Den. Pinarak mereka riyen. Nah, geger meneh. Boleh? Suwe ora petuk iki biyen ngomongane awake dhewe. Jaman ana pertapan kae lho. Apa boleh? Pertapan ngendi? Neng Palur pun neng ndi? Hus. Kan Palur. Iki apa sing neng sing begawane Resi Gotama kae lho, boleh? Oh, Agastino. Ngendi, Tru? Nanti. Aku ngomong apa tau, Agrastina. Oh iya, ngawur. Kendali sodong. Yus dianggap wis weruh. Ya anggar diling-iling malah lali. Sampian iku nopo pangling. Neng pertapan Gunung Tunon, Pak. Nanti. Gunung Kemukus. Kemukus tole. Nah. Sampean niku keng pertapan Gunung Kemukus to. Gunung Tunon. Gunung Tunon nggih, Gunung Tunon. Napa pangling kula niku Semar Badrana ya lho Panemban. Aku ora pangling. Syukur Semar Badrana. Badrana ya. Bener. Win pun ndereke kae gareng. Kulun Rama. Nggih, gareng to? Nggih. Ora pangling aku. Wah, cek utang nggih, Ben. Isih kelingan rek. Oh, tesih. Utang kacang sebungkus kok so, tak balekke. Oh nggih nggih nggih. Kae Bagong. Jenes. Sopo? Kula Peter. Peter. Peter Pan. Isone Peter lho. Lah kae sopo kae? Kae Bagong. Kae jajare Bagong iki sopo? Mister Patrick. Alah. Aku rung tau weruh iki. Edak. Rung tau weruh nek. Kenalan. Sopo? Al. Al. Aja guyu, guyu. Sopo Al? Al. Al sopo? Alkohol. Wedan. Ora enak jeneng kok alkohol. Panembahan. Iya Kakang. Niki kok regejakan pripun enten apa sampean niku? Iya Kakang. Aku ning kene saiki jaga kayuanane. Ngreksa kayuanan. Astono Godo Madono. Iki mau ana sowane praptane Raden Permadi. Permadi ya, momong aku saiki. Sing bakal nyekar ana ing Astono Godo Madono. Ing kamangka pranatan ing Astono Godo Madono mau ora dikeparengake yen dudu trah Mandura. Dudu trah Pandura ora dikeparengake. Ora dikeparengake. Lah oleh. Mbok yo. Lah kok dadi alon-alon to, Pak, Pak. Kok yo lagi gakono. Nyaten Panemban. Bareng ketemu. Kok sampean saged ngarani ndoro kula niku sanes trah Mandura lah sampean niku ngertose trah saking pundi? Raden Permadi niku mboten sanes putranipun Prabu Pandu Dewanata. Dewanata. Pancen leres. Bapanipun Ndara kula niku Prabu Pandu Dewanata. Samestinipun trahipun Ngastina. Pancen bener. Seka lajere kakung putra nata Ngastina Dara muhun Prabu Pandu Dewanata. Lah biyunge sampean poti. Biyunge menika Dewi Kunti Nali Broto. Dewi Kunti. Dewi Kunti niku putra nata ing Mandura sinuwun Prabu Basudewa.
Basukundi. Wah. Adine Prabu Basu. Apa kakang pikiran ngono to iki? Putra adine Prabu Basudewa. Prabu Basudewa niku nurunke Prabu Baladewa Sri Bathara Kresna lan Bratadaya. Dados tenemune Kuntinali Brata menika menika tasih bibekipun Ratu Mandura Prabu Baladewa nggih. Prabu Bathara Kresna Ratu Indrawati. Lah niku tasih purunan cetha trah saking Mandura ngaten. Lajer putri. Saking Lajer putri. Yen ngono Raden Permadi ngono kelebu trah Mandura ngono Kakak. Ayo genah terus. Waduh sing gedhe Pangapura. Sing gedhe Pangapura ni paduka nggih Raden. Kula satosipun boten mangertosi. Kayanan menika mboten dados menapa penembahan cetha wis padhang bagen panjenengan sampun uninggolan kula pareng mlebet wonten ing astana Gusti Maduna. Nggih mekaten mustah ngentosi menapa monggo kula aturi mlebet wonten astana Gusti Maduna. Lajeng kemawon pinarak mlebet wonten astana. Monggo Raden. Kula tak pados miayam kali anak-anak kula. Ampun lali welinge bapak wau. Welinge bapak aja lali. Oh nggih. Oh nggih kula meling. Ngeten nggih, Den. Ngono ya Kakang Sumpi. Nggih pun mang tindakake. Mesti tokcer mengke. Monggo, monggo Raden. Ayo, ayo Den nunggu nang jaba. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Pak. Ayo Pak Sladin tadi bakule bareng. Hai. Sampun mapan dateng astana Gotomakuta. Ayo, ayo, ayo. Pancen kahananipun menika wingit sanget. Kok mungkin loh. Iki ngopo tadi gondel-gondel iki dadane napa to? Menurut aja. Ya aku wedi to. Wedi opo? Langkon nenek demit piye? Wedal, wedi demit. Aja wedi karo demit. Ah. Pasuryane demit karo Koko Prabu Baladewa ki malah medeni Koko. Nggih, balen, balen. Balen, Bratajaya. Aja wedi. Yen wedi nyawang pasuryane Koko Prabu. Piye to kakangku? Luwih medeni. Kusik. Apa? Wonten apa Koko Prabu? Kusik kuwi mule apa? Mboten. Rak ngono tadi ki mau kakangmu Kresna kuwi nek demit iki kaya Baladewa. Mereka Baladewa iki gedhe dhuwur gagah perkusa ngono lho. Lah ya ngono to, Dik. Mbok menawi nggih. Oh, ya iya to. Ora sabdi nek kene ana aku. Ya ning aku aja ditinggal ya, Kakang. Iya to. Rodok kene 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 kowe. Lah, wis kene. Wis, engko nek ana apa-apa, kowe engko langsung nyekel. Iya. Ya, sabdi ya. Iya. Anyep kabeh ngono. Kandhane aku wedi. Kok. Wah, iki piye ayu Kresna. Bratajaya kuwi yo kleru. Wong sinuwun Koko Prabu Baladewa kuwi yo wonge wedi kok malah mbok cedhaki. Baladewa ora ndek wedi kok wedi kepiye to? Mboten to? Ora watu ngono kuwi yo ora wedi aku. Iya ta yo wedi. Iya. Enten apa? Yo ora wedi nek watu teng Lulu-lulu kaya ngono kuwi kok. Masih, Yayi. Iki ana astana Gadamadana. Iki aku bakal katakon. Saben-saben aku rene, iki ana selo sing ning arep plataran. Jane selo gilang kuwi dari kok ora dileh iki ana apa ta, Yayi? Oh, niku. Watu gilang kang mapan wonten mriku sejatosipun. Duk rumuhung
menika minangka palengganipun Prabu Rama Wijaya duk nalika alam Ramayana nak ngaten. Palenggane Prabu Rama Wijaya. Iye. Wah, ingkang patrap semedi menika nggih wonten sak nginggiling watu gilang menika. Malah keporo medar sabda dateng rayinipun duk nalika badhe jumeneng napa. Ngaten koko Prabu, malah keporo wonten sawapipun menika. Sawapi apa ya ini? Ngantos rikalenggan menika. Soa sinten kemawon ingkang saged lan kiat lenggai. Watu gilang menika badhe pikantuk kanugrahaning Jawata lantaran wahyu lak ngaten. Witen lalo wabiyem? Kresna menika mboten nate goroh lan ngapusi. Orang kondok-kondok bian-bian itu piye itu cancane wikiyai. Melopo paduka menika nggih gayuh dateng kanugrahaning Jawata. Loh, ini mapan ono ing Astana Gotamadana. Yento mangkono, aku kepingin banget. Layuh, wah iyo, purbo sejati imamu. Monggo. Iya, tak coba nih yai. Inggih, koko Prabu. Saksono anglenggai, kanang silo gilang. Saya dangu, saya Prabu banget pun kiat-kiataken dening Prabu Baladewa. Watu kok, pangaripoh yai, kanti aku kawah kalau enggak anu kinim, wah lah. Kok yombok gajul tau didi? Kados pun di kok Prabu? Orang kuat aku lunggu neng kono, wah mau pangaripoh yai. Menawi tetelo mekaten paduka mleko boten trep kacunduan wahyu ngaten. Yowis. Orang kecundalan wahyu, orang popo neng, aku jaluk. Oneng tah mandulo, aku bisa ngelenggai. Selo, hilang imam. Sak banjure, polo dewa kuwi wis ngayati, nanging aku ora kuat. Saiki cobanen, yai kresno. Mangke rumiyin, paduka kemawon ingkang kondang sekti Mahamboro, kasektene magilo-gilo, kaprawirane Angung Kuli menika mawon mboten kiat napa malih kula kok Prabu. Kula mboten gayuh kok. Kula mboten kepengin. Lho, kok ora kepengin kepiye to? Aku ki ngerti yen Kresna kuwi wong ampuh. Dadi sekirane kowe nyoba mesti bisa. Ingkang nyobi menika sanes kula. Nanging ingkang dados nering pangidhep kula menika boten sanes kadang kula Bratajaya. Loh. Malah Bratajaya. Nggih. Menika kedah. Nggih. Ijil putri. Lah kok aku to Kakang. Lah kok tekan aku iki piye? Tekan Kresna wae kok malah aku iki piye? Bratajaya. Piye Kakang? Weningna ciptamu. Nganggul landesan nati kang suci ikhlas lahir tulusing batinmu nyenyuwun marang Jawata lungguh ing samengko kanugrahaning Jawata lantaran wahyu bakal nyawiji marang jagatmu. Ora apa-apa Kakang. Aku wedi. Wedi meneh. Iki ana wong loro Kakang sing Joko kok wedi kepiye? Ya ning mengkone Yai Kresna ora gelem ya kudu kowe. Ya nek ngono tak cobane ya Kakang. Ya dicoba sik Yai. Ning ra ana apa-apa to? Apa-apa ana aku ayo dicoba. Ora apa-apa Kakang. Iya. Senartan Pangesti
Dyah Broto yang lenggai Kang Sila Gilang tetep teplek mantep maweh Prabowo Mantorong manturat Dyah Broto Jaya. Wah, ulah. Manduro bakal nurunake ya kuwi Ratu Tanah Jawa. Romantar ono ono iku iki mengkole bakal nurunake ratu Tanah Jawa yai. Kula niku sampun kula niku pun adus lah kok nyomplot kabeh niki. Ampun soro-soro paduka menika mapan wonten ing pasarian lah engko nek tangi kabeh nak yo. Oh iya. Aduh. Iki watu kok empuk to Kakang? Watu ki empuk. Watu ki atas kok empuk piye to? Iki lho aku diciwiti iki lho. Lah tak tenan to. Tak tenan to Yayi. Kuwi nyamuk. Dudu ya Kakang, gegek watu nenek demi teng kok. Wes, aku tak lunga wae. Iki lho. Iki Yayi piku lho. Aku neng kene wae Kakang. Wes entuk Wahyu ra popo wes. Ya ora entuk Wahyu ra popo. Itu purba apa ngono. Aja kaya mangkono. Iki lho, aduh. Iki lho Kakang. Iki piye? Kerno iki piye? Aduh. Ngarep bisa kandhake. Yen jiwit aja banter-banter di. Lho. Dilos. Kowe kok harus opo kok jiwit banter-banter di. Kula menika namung sak drema mati. Aja ngawar. Aja sembrono kowe, Yai. Aduh. Piye to iki Kakang? Jadi kira-kira iki piye? Kok melengai iki piye? Sampun to. Ampun soro-soro. Wah. Yen ana kedadian opo-opo, aku masrah le marang kowe iki Kresna. Loh, Epiles, Yawet jeneng sira kuwi marani senengine pradul. Ora ngerti watak-wateking Prabu Baladewa. Lah aku diciwiti iki lho Kakang. Sing jiwit sapa? Ya tak kira kuwi mau Demit. Demit mbahmu kuwi. Ya wis, ayo. Kuwi mau sejatine Yayi Permadi. Coba sawangen. Ing samengko yen to Yayi Permadi mulo tu mekaning pati piye coba? Yo salahin jiwite. Kuwi minangka tresna ora jiwit mergo apa? Wis, ora usah kesuwen ayo dibujung. Ayo.